Ngopi sih Pak Pur. Oh ya, terima kasih Mas Denny sudah ngajak ngopi bareng saya. Ya, alhamdulillah, kita akan nyanyi lagu sing sangat populer. Ya, seorang tokoh yang kaya akan rasa kemanusiaan. Yo, gila. Dicoba ya Pak ya. Kalau nyanyi gini. Ya, siap. Ambil nada Mas. Untuk Indonesia Raya. Betul. Yeah. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicekal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Asoy. Sabar iku ora ana watese. Yen ana watese tegese ora sabar. Leres. Ngono wae kok repot. Leres. Rungono 3 tahun gonmu dadi presiden, dipaksa mudhun parlemen. Jarine kasus ngono, jarine kasus ngene, ning ra ono nyatane. Dese musik. Dadi balance politik, orde baru. Dadi korban ambisi, reformis palsu. Senajan cacat netramu, nanging ngerti batinmu. Ngendi kucing, ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja. Aku mau ngayomi jagat raya. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicekal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Ayo salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lila dadi korban, dicekal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Dalang Pur, matur suwun. sama-sama. Jadi ini Sekali lagi. cacat netramu, nanging ngerti batinmu. Ngendi kucing, ngendi asu. LSM opo partai, ormas opo mung RT, sing penting tumindake. Kelingan welingmu sing prasaja.
pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicegal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan, pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicegal kono kene sebab belani rakyate sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Tresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Juna sok gede ada apa ya? Nah aku tetep dadi penyanyi ya, ben ordo bapake. Aku jadi dokter ya? Tapi ben sak karepe anake ya? Iya, saya dewasa iki Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol ra ono entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan. Matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguati. Kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatap mlakune ning jupuk patertenan angin saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Gegem asto supaya ning bakoh bebrayan manetung salira yen rubet koangan
Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis ngancane aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah sing ra berisik. Wah, lapis kukus Tugu Malang saka Malang. Wah, piye cara nggono negeri kok iso ya? Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti Yang. Kowe seneng banget karo lapis kukus Tugu Malang. Yang. Maame ning jero ayo Yang. Mergo ning jowo banter tenan angine. Wes ngancani aku selama ini, wes iso saling muat-muate kudu wong liya.
Kangen suaramu, bisikno tembang manismu. Terus kaya ngene uripku, terus sayang aku. Rano sing ngalang-alangi, rano sing rusui.
Sinten sing sambat kula niki kuat ning pas ninggal lunga waktune mboten tepat lagi bunga-bungae nyawange semu wis dikon lali kalih sikaran ati male oh sayang aku sing berjuang nipun angipun pangapanting ben ra kurang dengan gampangnya sampeyan ninggal sayang tanpa mikirke kabeh sing wis berjalan kangen ngati caramu mlaku kangen ngati caramu nggodho aku teko-tekone saiki ati mbok sigari kesan indah pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau permainkan hati yang jatuh cinta kau tega mendua Kenah jopon jerone wis saling padha ngertine nanging ning apa kok rambok pertahanke tipis pertahanan hatimu nyata kalah kalih masa lalumu sampai bawah Sampai bawah. Ayo yo.
bakal mandek saturung sliramu bali. Sabarize Halo Mati Blanco.
akhire wirang ben wirang pisan yen akhire lara ben lara tenan apa wong tulus wis kari sing ngene selalu ngancani ngilang endinge tresnoku kaya bonsai anteng putri bosirami rino lan wangi masih elok endah disawangi tapi dipaksa ra iso gedhi Aneka Music. Ayo Mas Kevin. Jam 11 bengi aku mbok tinggalno mbok tolak tanpa sebab sing pasti
dikeloni karo kancaku dhewe sepurane Kang Mas tak suwun hatimu ikhlas lilakno aku bahagia karo kancaku wis cukup tak ucap kowe cedak sapa wae pesanku siji kabeh ono kata wajare aku ra bakal terbang takon kowe kekancan urusan cukup aku menang yang kowe kepenak cukup aku menang yang kowe kepenak
pondok deno santri lulusan pondok isih perawan dorong tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakokno bapak emlero tak rewangi ngempet orang ngerokok amajak sopan
Santri-santri, ini lagu ini sangat-sangat enak sekali, heboh sekali ya Mas ya. Enak. Ken. Anjir. Gak aku lek ngono. Kurang Kudune piye? toh. Kudune piye? Sing kene gorong. Oh iya, sing sitoke durung Piye jadi. toh? Kon ngombe arek wong. Hah? Mas Fadil apa? Ono mamae? Endi mamae? Deng. Tak salimi toh. Oh iya, kudune ngono. Bu aku mantumu. Enak. Iyum sik. Hah? Apa? Adekku. Iku lho, delok iku lho. Oke. Piye Mas, piye Mas? Mas Kevin lupa ya? Ngancani nanging ora iso duweni, nganteni nanging kowe malah nganteni tresno liyane. Dudu aku ternyata sing bakarepke. Kaya